Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Gus Wisnu. Sahabatku, tidaklah di dunia ini kecuali sebagai tamu yang duduk sejenak, kemudian kembali untuk melanjutkan perjalanan. Selamat Hari Raya Idul Adha 1442 Hijriah. Semoga menambah keimanan kita. Mohon maaf lahir dan batin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ojo sira banget banget seneng seneng no alam dunyo, malaikat juru pati tirak lirik marang siro. Oleh lirik malaikat arep njabut nyowo siro, oleh njabut angen teni dawuhe kang moho mulyo. Ojo enak-enak turu elingo marang patine, yen dipundhut Gusti Allah menungso gare ketune. Umur manungso bendino sudo, ayo poro kunco bodon dan topato. Urip ning dunyo piro suwene, diumpama nomong mampir ngunde. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ojo sira banget banget seneng seneng no alam dunyo, malaikat juru pati tirak lirik marang siro. Oleh lirik malaikat arep njabut nyowo siro, oleh njabut angen teni dawuhe kang moho mulyo. Ojo enak-enak turu elingo marang patine, yen dipundhut Gusti Allah menungso gare ketune. Umur menungso bendino sudo, ayo poro kunco bodo dan topato. Urip ning dunyo pira suene, diumpama nomong mampir ngunde.